Kelampor. Wito diajak konco kancane pendekar ngestreni peresmian cabang paguron pencaksilat ing kutha Yogyakarta. Wong 20 budal bareng saka desa Karanganyar, Trenggalek. Numpak mobil elf wernane abang. Acara peresmian cabang paguron silat kang dianakake Ahad 15 Desember 2024 kuwi rancak. Sakwise acara rampung, rombongane Wito banjur bali menyang Trenggalek bengi iku uga. Kacarita nalika lakone elf ngancik tlatah desa Temon, ke bawah kecamatan Ngerayun, Kabupaten Ponorogo. Ujug-ujug mandeg, mesine mati. Sopir lan penumpange padha mudhun, ndeleng apa sing njalari mesin mati. Jebul mobil iku kentekan bensin. Sopire kudu golek bensin dhisik. Karo ngenteni sopir golek bensin, meh kabeh penumpange elf mudhun, kepengin ngopi lan udut-udut dhisik. Mung Karim Muharis lan Wito sing isih ana jero mobil. Ora melu mudhun Kang to? Pitakone Muharis. Aras-arasen aku res. Wis kono, yen kowe arep melu mudhun, aku tak nunggu ana jero mobil wae. Wangsulane Wito karo nyekukruk. Mbok metu dhisik Kang, ngopi-ngopi dhisik. Sing golek bensin adoh lho. Iki mengko rada suwe oleh nunggu. Kae, ana warung kopi. Ayo, macet karo ngudut. Muharis, aku tak ana kene wae. Diajak Muharis bola-bali. Suwito tetep ora gelem mudhun. Sidane Wito ditinggal dhewean ana jero angkutan. Weruh saka walike kaca. Kanca kancane padha katon nikmat oleh ngopi lan udut-udutan. Lambene Wito klameten, cangkeme kecut. Dheweke kepengin melu udut. Rogosak celana, niliki sangune udut, jebul wis entek. Wito mudhun saka mobil. Karepe mesisan tuku rokok neng warung kopi kae. Rumangsane Wito, dheweke wis mlaku tumuju warung kopi. Nyatane ora. Wito malah mlaku tumuju arah sing beda. Ing kono uga ana warung sing nyediani panganan lan rokok. Bakule wadon ayu, awake lemu ndemenake, eseme manis, dadane wewek, sajak piye kae. Pados napa, Kang? Pitakone bakule. Anu, Mbak. Niki tutuk kula kecut. Pengen nudut. Napa wonten ses kelangenan kula? Lah napa to rokoke? Rokok pria punya selera. Ning sing kretek mawon nggih. Wonten, Kang. Keleresan, Mbak. Tumbas tunggal bungkus mawon. Niki, monggo. Wangsulane bakule karo ngulungake rokok kuwi. Matur nuwun nggih. Niki artane pas. Nggih. Lah mbok dariyen to, Mas. Niki masakan enggal lho. Tasih anget. Monggo to dicobi. Mumpung dumugi mriki, dereng kantenan jenengan tindak mriki malih. Kadose kok bibar tindakan tebih. Enggih, Mbak. Niki wau nembe saking Jogja. Wito mambu gandane masakan sing sedep. Sajake jenise gule sing santene kenthel. Sakala wetenge Wito kroncongan. Ditawani sego gule terus wae mapan lungguh. Let sedilo sego gule sak piring wis diladekake. Rasane maknyus, enak tenan. Sepiring entek jroning wektu sedilo. Ditawani tanduk, Wito mantuk. Bakule enggal njupukake maneh. Tandukan sego gule
Tandukan sego gule diladekake. Sedelo wae uga wis tandas. Wito kuwareken. Rampung bayar terus pamit. Sumelang selak ditinggal kancane. Wito setengah melayu tumuju papan parkire Elf. Tekan panggonan jebul mobile wis ora ana. Wito ditinggal ijen ing papan sepi. Ing kahanan bingung. Wito tolah-toleh mbok menawa ana bangunan sing kena kanggo leren. Arep bali menyang warung sing bakule ayu mau. Dheweke ora kepenak. Dumadaan Wito diparani wong ayu. Ayune ngungkuli bakul gule kambing. Mbak, apa ana penginepan ing papan kene? Pitakone Wito. Mboten wonten, Mas. Lah pripun to? Iki aku ketinggalan rombongan. Kojur. Terus nginep endi aku iki? Napa nyipeng dateng griya kula mawon? Apa ora ngrepoti sampean? Sampean iki sapa? Mboten lah, Mas. Kula minten tasih legan kok. Ya wis, yen mangkono, aku ndak nunut nginep omahmu ya, Mbak. Monggo, sareng kula. Wito ngetutake lakune wanita ayu sing ngaku jenenge Minten kuwi. Mlaku nganti rada adoh. Omahe Minten durung katon. Nganti sikile Wito krasa kemeng. Wekasane lakune wong loro wis tekan papan sing dituju. Ing kono ana wewangunan memper gubuk ning katon asri. Ing ngarep omah ana dipan kanggo layah-layah. Wito sing wiwit kesel lan ngantuk pengen ndang selonjor. Pripun? Saya napa mboten? Kesel banget, Mbak. Aku kok pengen ngletak ana dipan kuwi, Mbak. Apa oleh? Nggih, monggo. Niki upami kula peteki pripun? Kersa napa mboten? Wah, apa ora ngrepoti Mbak Minten? Mboten, saestu mboten. Sidane Wito ngletak ing dhuwur dipan. Hawane adem. Minten nyedhaki Wito. Awake Minten wangi. Wito terus dipijeti. Tangane alus lumer. Wito sakala lir-lir. Bubariku dheweke wis turu angler. Sawetara jam sadurunge rampung udut-udutan lan ngopi. Rombongan pesilat iku munggah Elf maneh. Sopir sing wis oleh bensin 10 liter saka Pomini samapta mbacotake laku. Nalika Muharis ngitung kanca-kanca pendekar, jebul kurang Wito. Dienteni nganti suwe tetep ora balik. Kabeh banjur mudhun goleki Wito. Diceluki ora wangsulan. Sakrene wancine sewengi, usana sopir ngajak mbacotake laku menyang Trenggalek. Ilange Wito ora wurung gawe geger. Keluargane bingung. Ora ngerti kudu tumindak apa. Muharis lapor marang sesepuh desa, ketua RT lan pamong. Sesepuh desa aweh pamrayoga. Amrih ditunggu dhisik 2 dina. Yen Wito ora mulih, lagi digolekne wong pinter. Merga nganti 2 dina, Wito tetep ora katon irunge. Muharis banjur sowan paraga kang kesdik netra batine. Asmane Mbah Saroji. Mapane ora adoh saka desa kono. Pripun Mbah Saroji? Saenipun kados pundi sagedipun manggihaken Kang Wito? Niki pun kalih dinten ical. Pitakone Muharis. Coba ndak terawang dhisik, ngendikane Mbah Saroji banjur mlebu senthong semedi. Sawetara suwe Mbah Saroji metu meneh.
"Pripun, Mbah?" pitakone Muharis selak ora seronto. "Wito isih selamat. Dheweke digondol lampor nganti geblasuk mlebu alam liya." "Waduh, cilaka temenan. Terus pripun, Mbah? Saene?" "Gunakake cara lawas. Ngajak kanca kancamu gawe tabuhan. Buk-buk teng ngubengi grumbul-grumbul peteng. Cedhak alas papane Wito ilang. Insya Allah bakal ketemu." "Ngangge tabuhan perabotan masak nggih?" "Bener, wis gage ndang tindakno. Kanca kancamu diajak kabeh ya." "Nggih, Mbah. Pangestunipun kula suwun, Mbah." Muharis cepet-cepet nglumpukake kanca kancane sing wingi menyang Yogyakarta. Muharis ngandharake kabeh dawuhe Mbah Saroji. Kanca kancane sarujuk, Wito enggal digoleki sarana tetabuhan. Warga desa lan pemuda dipondo-pondo dadi sawetara kelompok. Saben kelompok dumadi saka wong 7 utawa 8. Nuli digawa menyang desa Temon, Ponorogo. Ing kono kelompok-kelompok warga kuwi mencar mubeng desa papane Wito ilang karo ngunekake tetabuhan buk-buk teng keliling tekan tepining wana. Nanging nganti meh seminggu Wito durung ditemokake. Dina kuwi tiba giliran kelompoke Muharis budal menyang Ponorogo. Ing lokasi ilange Wito, Muharis sak kanca mlaku karo kothekan. Sak selaning tetabuhan, Muharis bengak-bengok ngundang Wito. "Wito, Wito, Wito ayo mulih. Ayo bali. Wayahe kowe bali. Wito, Wito, iki kanca kancamu lagi goleki kowe." Akhire Wito ditemokake ing Desa Gajah, Kecamatan Sambit, Kabupaten Ponorogo. Desa Gajah iku mapane rada adoh saka Desa Temon. Nalika ditemokake jam 6 esuk, Wito isih gumlethak ing grumbul pinggire alas. Dheweke isih angel diajak rembukan, bingung lan linglung kaya wong bubar kalap ing alam beda. Maklum, Wito mentas digondol lampor sing mimba rupa dadi wanita ayu. Mbok menawa lampore lagi kasepen, rahayune Wito bisa bali menyang alame manungsa sakwise dikotheki saben dina.